Alah, ganti telo. Langkah gayang ya lagi lah. Kan iki sing entek deh. Jempol telos. Ora enek. Mungkin ada apa ta, Pak? Dewa ada kerupuk terus. Kayak entekne telo. Iki anu gitu. Apa? Sopo? Kucing. Iki ganti lagi. Tas mantel wajahe padang-padang. Iki loro telu papat. Telo. Gandeng iki. Lah wis jan. Mening. Iki kan aku tuku ke Sandra. Cap unta. Nah. Tipis iki tuku 07. Batok. Iki kanggo 05. Cap wayang koyo Telo gandeng iki. Wis mening. Antun. Ben gak maidu belas larang. Tak belajar mangan telo. Cap 88.